Mulyo. Bongkoran. Oh, yeah.
spesial kagem Busur Kandi matur nuwun nggih. Minangkali pamundutan leres sisihan. Kaya windi. Waktu gembira mawar mekar direngi hati kang wis ambyar cinta suci kang sing kebyas koyo koyo
Minangkani pamundutan. Pak sinten ni wong nggih namene? Bapak pasti nyawar mau. Nyuwun sami buki monggo Pak. Bye.
wonten Embang Banyang kali Mas Discovery. Nggih, sedulur. Apa Mas? Oh, menang. Lahir loh. Nggih, sekedar informasi Bapak Ibu ingkang badhe langgah. Jarana niki lho, saged request wonten napa ne? Jaluk apa iso pokok Pak Paniwi nggih Pak Niwi pundi tiyange? Harganya sakit di nego, pun jenengan ngomong-ngomong kali Pak Niwi nge ngambok. Butuhnya jalo 100 ya kentek, pokoknya duitnya ya bodoh 100 kan. Spesial kagum Mas YouTuber, kagum Pak Niwi. Nggih, spesial kagum Pak Opi. Iya to moro tuwaku. Nggih, Pak. Nggih, mantan niki langsung tengdiane Pak Opi. Langsung nanggap jaranan.